Androni. Iki apa? Karepmu? Tak gawa ning Astina. Arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat Syarat apa coba aku tak ngerti. bakal nggonku entuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapak guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Krewek. Tak pateni. Kowe lha nek iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuandane Nata Ndrawati. Sing kandha sapa? Tak kira sampean iki mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkai kuandane wong liya iki apaku. Ning arep kaya ngono tak ewangi Petro. Alhamdulillah. Petro arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu ayuning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, iki takon karo kowe. Sing ngucape ilmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petro? Nggih. Sastra mulya mayu ayuning bawana babar kamulyan. Iya. Ndara Janaka ning guyu nrebel. Kok isa-isane nglakoni. Mawa kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane bekal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon. Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Durna? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petro. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngono kowe mentala arep mateni Petro, Petro arep tak jolke ngelmu, nek Petro upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Tru? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wae ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati siya. Terus nek wis kebajut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Endi Janaka? Mboten teng pundi-pundi. Radi nebi kemawon. Badhe ngotak-atik tembung sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suwabeh. Kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk ora iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya mayu ayuning. Kuwi apa aku tak takon? Omongan. Caturan. Ayel. Sing ayel iki kowe. Kowe ayel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Ketua kowe. Lah kok kowe ngandani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Run. Ya. Apa ya?
Sastra dasmu. Seneng tenan. Jano Wonten dawuh. dodo cekikian. Neni meneh. Lah kowe nendi? Teng ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet guyu. Dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara. Sastra cepet sastra telu mulya papat. Memayu hayuning bawana 003. Pang. Berarti 003 tambah ke papat dadine 4030 Jong. Wis, Kula niku mboten tendang bokongmu. nggih pun. Ndara Werkudara ngaru tenan isin. Wis Petro nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula beto wahyu. Lho. Wahyu tok gawa nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pundhang para Pandhawa. Nggih, istanaken dawuh. Werkudara. Oh, Kae lho Kurawa dampyak arep ora trima kae singkirna. gah. Shh. Mopo? Ndara Kresna niku punden panjenengan. Kon ngresiki Kurawa. Gah. Ayo, ki sapu kon resiki dhewe. Iku ora ngajar sampeyan tangan saking Sinten Darawati. Yo, ngresiki yo. Gah. Megah tenan. Gah. Sastra Mulya. Wah, Petro oyak wis. Sastra Mulya. Memayu hayuning bawana babar kamuljaning jati. Iblis lanat.